jake para sasana aja kaya dimen lestare wedoko rucak-rucak. Yo.
Yo, yo.
Ceritane wayang Jawi yo ing praja ngalengko diraja
Congki gondrong. Piye mbah? Congkimu gondrong. Piye? Petok meneh ta? Eh, petok meneh ta? Piye? Rondo ni piye? Mingra rondo kempling ta? Saya isi to rondo. Apa? Rondo ngarep omah jadi. Rondo ngarep omah. Iya. Ana rondo ki sikilmu iki lho. Ih. Ye. Yo yo. Dut. Kosikin bae galak kuwi cepet mati kok. Iki ana pengumuman ana cah ilang iki lho mesakne goleki pakne. Golek Pak E. Heeh. Ya, di. Ana bocah jenenge Ruby. Adik Ruby. Engkang gadah peputra Ruby. Nggih, Dik Ruby. Oh, bapakne. Oh, bapakne jenenge Ruby. Oh, Pak Ruby. Oh, Pak Ruby. Pi Ruby anakmu lho, Pi. Pi. Kok tak tinggal dhewe? Heeh. Pi. Pak Ruby. Ora ya rajin do ngantuk, Pak. Putrane Ical. Pak E. Pak E. Panggilan bener kepada Pak Ruby. Griyane pundi? Oh sampun Pak Ruby. Wis ketemu. Wis. Alhamdulillah. Bezuh. Nanti kemau. Yeah. Yeah. Jadi raparang nakal lo Jep. Iki awak dhewe dupai. Yo. Pak e sawang kita wae. Go anggap iki yo sing paling apik dhewe. Hore, hose, hore, hore, hose. Pak e sawang kita wae. Sampai bawah. Oh. Eh. Piye mekoni piye? Sendi. Ki arep nyanyi ora? Oh iya. Madangi ulat ki jati. Madangi ulat. Lo. Ya. Para sa ya sola.
Cantai Jati di sini. Ini Jati mana nanti? Kamu si Jat. Di gue. Terus gue burung. Hilang. Payon. Hilang. Payon. Payon. Itir mana? Di. Jani tinggu wae si sobonnya paingan. Jika mana? Mesal di Jani. Mana dunsal ke. Sapa? Eh? Werya. Werya piye? Lek Werya piye munyok? Munyok. Buelah. Lek Werya ke uang gak munyok lho. Uang gak munyok piye sih. Kayak gue njaluk orang. Njaluk orang. Darah kebahagiaan kalau. Kok timpuh kok sinden mah gue ki? Kek. Kek. Kek kesempatan berarti. Eh, ora deh. Coba dong kok kayak gini. Eh, gue ini ramangan gitu jenemu dadi Alek. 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 Wah kiri. Ya orang jenemu ngapain kok. Lain jenemu Alek. Jangkimu. Ini sebenernya ketok terus ketok kan lu. Sapa? Sapa? Sindi. Sindi dah. Tidit, Parani Sindi. Sapa jenengnya? Bahari. Hah? Bahari. Oh Bahari. Oh Bahari. Yes, gila. Ketok bisa anak ya orang aneh apa-apa. Orang aneh apa-apa. Ah, Sindi. Sindi, Sindi. Sukendalu mbak. Sing melenuk. Sing melenuk. Apa nih? Wetenge iya. Kan dhisik ora lek babaran to kaya yoan. Mengleurung. Mengleurung meteng angin. Iya. Yeah. Kayak rapat e melan ge. Oh, piye Mbah Galak? Ora murang muring wae. Mbah Galak modar ae. Hah? Mati pindho. Sik Mbah iki ning kene ana keterangane ora iki Mbah? Entuk saweran ora iki mau? Hooh, ora saweran ora kowe. Entuk urung? Kok mah ngepleh-hepleh lho? Aku mbadok, Tok. Iya, sawere ndi? Ngono. Pahit-pahit. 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 Ayo. Ndi? Sawer yo mau. Mana napa? Kok eh? Kok eh?
gawe soto. Assalamualaikum. Yuk dijawab. Waalaikumsalam. Tak diwangi nyamber orang ngerokok. Oh ae. Bacaan sobat ben koyo capondo. Hei lado suang kuali nyoblo. Cari bapakku aku koyo santri bengong. Kowe kok kesusu ngopo Mbah Galak? Ngopo? Ngopo kok kesusu ki ngopo? Ditenteni Mbah Putri. Lho, ngopo to kok kesusu? Sik. Ditunggu Mbah Putri. Kelo pepak kelo. Eh, jati mulai saiki. Eh, kono kon mijeti Mbah Inu kono. Jonggo sesuk kerja. Kon mijeti wae. Iya. Jati Alek. Iya. Kok Alek lho. Saiki ganti Alek. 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 Iya. Mantuk. Hah? Kowe iki ngekalo apa mau? Aku wedi aku malah. Wes ayo bali ya. Iya iki tak mulih iki. Alek wis siji iki. Lek. Beling to. Bagala. Eh, Alek jangan mulih. Wah, iki opo? Eh, alah. Ayo. Le nyimpen primpen tenan. Iya, ayo Mbah Himno. Gus. Ya. Ya apa? Ya rame, ya rame, papat. Kok papat? Piro mah? Papat jadi. Marem, marem. Limo. Praktek nanti. Ya. Allah, Allah.
Thank you.
Kanca. Thank you.
kehormatan kakak buat dia kasuan yang galenggal tidak wonten arena pementasan yang perlu bagi pikantung salam sana yang lari-lari pagi lebat tapi sama nih jumatan keluar gojok kakak buat hajat katuran legal tidak rawuh wonten arena pementasan mereka pikantung salam sana yang lari-lari pagi lebat motorbun. Hey!
Suarane kumuro, sora apa taropo. Beneberi kong mangongkong, samyo sesonderan soyo rangura. Joko praturin seronek balakan. Kontol baris, kontol baris, kolopis, kontol baris, kolopis, kolopis, kontol baris, kontol baris, kolopis, kontol baris, suarane kumuro, suara apa toro. Sonderan soyo rahurahan siapa prajurit droning palakan kolopis kolopis kontol baris kontol baris kolopis kontol baris yo laras Guntur Manunggal Laras Guntur Manunggal.